enak. Iki lo anak keripik sitik. Iya, yang orang saka kapal. Aku ora seneng. Wayahe tantangan kuliner anyar. Enteni, kowe dibutuhake. Tugas pertamamu yaiku gawe kue. Ayo, aku ngenteni. Apik banget, Mbak. Oke, sayang. Kabeh wis jelas kanggo koki. Keju krim sing gugah selera. Iki cocok banget kanggo karya kuliner anyarku. Aku bakal gampang olesi kabeh lapisan nganggo krim lan gunake spatula kanggo gawe wujud sing unik banget. Iki bakal dadi kue pelangi sing bakal tak hias nganggo Skittles sing enak. Entenana, iki koper khususku. Aku duwe kabeh sing tak butuhake. Oh, kayak permenku. Nah, ngene. Iki bener-bener karya seni. Yen aku nggawe kue, aku ngerasa kayak seniman sing gawe jagat anyar. Pelangi sing apik banget ini kurang mega saka krim. Lan sepasang meripat sing ceria. Voila! Koki wis mulai tumindak. Luar biasa. Aku ngerti. Lan aku bakal gawe kue wujud ati dewe lan nias nganggo KitKat. Amarga si bayi seneng banget karo kue. Ayo ditataing saku benge. Tapi kue durung cukup. Kita butuh permen liane kanggo sing seneng lagi. Maltesers lan Skittles. Mbah, sampean pancen hebat. Lan iki karyaku. Ketoke kok kurang apik? Aja kuatir, aku durung rampung. Kanggo gawe dekorasi sing apik, aku butuh plastik lan permen sing akeh banget. Sing pertama, aku bakal ngesotake coklat nganggo alat pemanas superku. Yuhu! Lan saiki, aku bakal nambahake meses biru. Iki bakal katon apik banget ing kueku. Kabeh wis siap? Ayo tak kenalake calon pemenang iki marang sampean kabeh. Wow! Sing penting dudu kemenangan. Wow! Aku pengen nyoba kuene koki disik. Aku seneng. Aku penasaran apa kuene Mbah uga enak. Ayo dicoba. Wow, aku pancen seneng coklat. Matur nuwun, Mbah. Iki keren. Oh, ketoke ana sing salah karo kue ini. Aku ora seneng rasane. Lan pemenangnya yaiku Mbah. Hore! Para wanita, kita duwe tantangan. Tulung gawekna aku pasta. Wah, iki tugas sing keren. Wis jelas. Aku paham. Sing kudu kita lakoni mung godhog mie, lan wis rampung. Lan aku bakal ndeleng TikTok disik saiki. Aku uga bakal nggodhog pasta. Lan, sosis kanggo bayi kesayanganku. Iki manis banget, Mbah. Ayo tak rangkul, lan nyicipi sosis ing wektu sing pada. Wayahe nggodhog sosis ing banyu umup. Oh, ing ngendi sijine? Ha, mung kuwi. Kanggo menang tantangan, kowe kudu gawe bayi kaget karo keputusan sing ora dinyana. Mi biasa ora bakal bisa ing kene. Dadi aku bakal gawe dewe saka enhok, susu, lan gandum. Lan aku ora bakal lali nambahake pewarna ing adonan. Kembang jambon yaiku warna kesenengane. Saiki sok adonan menyang botol khusus. Aha, kabeh melaku miturut rencana.
Sampurna, ayo mulai kerja. Oh, Gusti, delengen mie gawe aneh koki. Wow! Iya, mie anyarku wis siap lan ambune enak banget. Mung kurang sirup legi. Permen jelly beruang. Yo, lan permen liane. Sampurna. Oh, kowe kuwi aneh. Spaghettiku wis siap. Delengen sosis kui. Kayak gurita. Oh, geni. Oh, ora! Ingen di alat pemadam geni kita. Oh, busane akeh banget. Oh, ora. Kabeh miku gosong. Enteni? Hana cara gampang. Kita bisa nggawe mie instan inceret. Nah, ngene. Aku pancen jenius. Menarik. Oh, apa kui? Mie iki ora enak, Blas. Oh. Oh, apik banget. Aku dadi ngiler. Ayo dicoba. Wow, matur nuwun Koki. Sama-sama. Delengen sosis lucu iki. Aku seneng banget iki. Enak banget. Lan iki pancen enak. Iki pemenange. Iya, aku seneng banget. Rangkulan. Tugas anyarmu yaiku milkshake. Aku bakal gawe kue cepet banget. Aku bakal nyoba. Aku jagoin babagan ini. Pertama, kita kudu njupuk es krim lan nyampur karo susu ing blender. Ayo mulai. Buka susu, nyuntak menyang jero, lan blender kui. Oh, sepurane mbah. Kowe lali tutupe dadi kabeh tumpah. Ana ide. Ayo ndeleng apa sing ana ing tasku? Apa? Ora ana apa-apa? Aha. Iki alat koktail khususku. Aku mung kudu nglebokake permen kesenenganku lan marshmallow. Iki bakal enak banget. Sing kurang mung soda. Sayang. Sepurane kuwi ora sengaja. Saiki kabeh wis siap. Mbak Yuku bakal seneng banget. Mbah, sampean arep menyang ngendi? Aku kudu metik raspberry kanggo koktailku. Oh, ambune wangi banget. Wow, iki pengen melebu cangkemku. Delengen, aku koki ne. Bravo, Nicole. Oh, keren, Mbah. Tinggal na kanggo bayine. Oke, piye carane blender iki kerja? Aku ora ngerti apa-apa. Luwih becik nggunakake caraku sing wis kabukten. Aha. Lan, gremukake kuwi. Oh, apik banget. Saiki nyuntak susu seger. Lan nyampur kuwi kanggo gawe koktail raspberry. Wah, apik banget. Lan warnane godhong min sitik ing dhuwur. Katon prasaja banget. Aku kudu nggawe sesuatu. Contone, Sapa sing mateni lampune? apa kowe wedi peteng? Ha! Oh, sepurane koki. Kuwi lucu banget. Nyun sewu. Aku nuduhake resep koktail sing sampurna. Es krim, susu, Oreo,
lan blender kabeh kuwi. Aku bakal nyajike ing entok coklat sing apik banget iki, bebarengan karo krim lan permen. Nah, ngene. Wayahe dekorasi. Voila. Kui apik banget. Wow, koktail iki katon ora biasa. Aku mikir aku kudu mencet ing endi wae. Wow. Ayon deleng. Oh, iki pancen keren. Kabeh kanggo kowe bocah ayu. Aku ora seneng koktail iki lan uga ana mint. Ora matur nuwun. Sayang banget. Wow. Apik banget. Iki enak banget. Oh, matur nuwun. Enhok iki uga enak banget. Wis diputusake. Koki sing dadi pemenang. Oh iya. Thank you.